Bismillahirrahmanirrahim. Dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis sing nyifati tiyang sae. Niku wonten dawuh inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah wa yabkuna sirran min khaufi azabi. Abdanuhum fil ardi wa arwahuhum mu'allaqatun bil arsi. Nah riwayat Abu Nu'aim malah luwih seru meleh, istilah ngendikane ngaten. Inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron. Inna min khiyari ummati fima nabba'ani al-mala'ul a'la qauman yadhakuna jahron bin saati rahmatillah wa yabkuna sirron min khaufi azabi. Termasuk sok mben umatku sing pilihan-pilihan niku nak guyu iku banter saking senenge aki rahmate Allah. Yakin ainul yakin nak rahmati Allah luwih jembar timbang azabe. Tapi waya buku nasiron nak pas dhewean tahajud nangis. Ya kula baleni malih ya, dados termasuk umat pilihan niku sing disebut nabi niku nak guyu iku pas kumpul wong akeh seneng guyu. Jo ngarepe wong akeh mbok khusuk nangis, mengko nak dianggep wali untuk salam templek. Ah, repot ngoten niku repot gaya tok ngoten. Nak niat nangis iku dewean, tapi nak guyu bareng-bareng. Niki penting kula aturaken, saya akan membuat ajaran ini, meyakini ajaran ini setidaknya sampai saya itu mendekati ajal, mungkin sampai mati. Mergi ngeten nggih logika yang dibangun saya ya. Ndak nanti terus tak jelaskan yang di kitab ini. Wong iku nganti maksiat, ndelok dangdut sing serono, golek hiburan, mesti alasannya golek hiburan. Jika kebenaran sudah tidak jadi hiburan, ini akan bahaya sekali untuk umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga banyak ulama yang cara berijtihad, meskipun tidak sepakat, artinya semua ulama bisa beda. Ini rungokno tenan sing seneng nangis di depan umum. Lah nek kira ngaji aku ora apa-apa, ora kudu nurut aku. Tapi nek wis kadung ngaji aku sampai Anda belum yakin kalau Anda lebih alim ketimbang saya, untuk sementara anut kula. Tapi nanti suatu saat kalau Anda yakin, ainul yakin lebih alim ketimbang saya, gede mun mboten napa-napa, mun mulai napa istihad. Lha kula fair. Cuma saya tidak tahu sementaranya itu sampai kapan. Anda yakin. Sementaranya itu sampai napa? Kapan? Tapi hingga sementara itu jalan, ya sementara itu sampai itu. Ngeten. Jadi suatu saat Sayyidina Ali, jadi kitab Majmu' itu siapa yang enggak kenal Imam Nawawi? Sampai angger wong jenenge Nawawi, mulai dadi kiai sampai dadi bakul bakso ana kabeh jeneng napa? Nawawi. Lho nggih. Bojone kula niku mbah-mbah iku nak Nawawi Khalil. Pendiri Pondok Sidogiri jenenge mulai tok angger gak Nawawi Khalil. Wes seling-seling angger gak Nawawi Khalil. Kesangking populer sinten? Mbah Nawawi. Terus sing aran kitab Tafsir Munir jenenge nggih sinten? Nawawi. Jeneng Nawawi ini populer sekali. Jeneng kurang ajar kacau Mustafa ini biasa. Mustafa itu wong pilihan, jadi niku rading lama niku. Wong pilihan nama wahid, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus niku jeneng Mustafa niku sing enggak lane rapati kebenaran dia. Ngaji wis turu wis pokoke kasus. Tapi mbok salahno ora oleh. Kasih kiai ku ngempet, nak kecewa napa? Ngempet. Dadi ora oleh, nyalahno ora oleh. Lan kula nu bingung. Pancen wong iku kudu krungu cangkem elek, tak warai. Wong kudu krungu cangkem elek. Jeneng kula riyen niku mulai cilik kula dinakno Ahmad Bahauddin. Perkarane bapak kula, keluarga kula niku riyen nggih ngertos riyen top-tope ulama mursyid Bahauddin An-Naksabandi. Ngertos reko Naksabandi niku mesti sentral itu Bahauddin napa? An-Naksabandi. Nek Qadirian si Abdul Qadir napa? Al-Jilani. Nah, macam-macam. Sehingga ketika ada orang yang nakal macam-macam jenenge Abdul Qadir Al-Jilani atau jenenge Ghazali, iku wong protes. Mari kegeden jeneng. Mergo Abdul Qadir wong kondang kok ditiru. Tapi sing gugat niku ya salah. Perkarane ana sing jawab cangkem elek. Mana ada Abdul Qadir kena ditiru. Lah wong sing jenenge Muhammad malah niru. Artinya jeneng Muhammad tak sak dhuwure si Abdul Qadir apa?
Jilani dia menang terus akhirnya ya repot. Jadi aku menungso gampang lali. Ketika dia anak dijenengan Abdul Qadir Jilani kesane sombong, wong kok niru Sultanul Ali. Lu sombong jenenge Mustafa. Sing dientau niru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane dongakno kowe muga-muga Mustafa niki disepuro. Perkarane nak lho nak jeneng Muhammad itu sik sopan. Karena ada alam lakob. Ya dalam bahasa Arab itu yang enggak boleh ditiru alam apa? Lakob. Jadi Muhammad itu Al-Mustafa. Jadi jeneng Muhammad itu masih sopan. Tapi kalau Al-Mustafa itu rapati sopan. Perkarane alam lakob. Paham nggih? Tapi nek wis kadung, nggih. Wis kadung wis. Biasa wis gak apa-apa. Jadi lalu kaji Nabi seneng guyon. Walhasil Sidina Ali itu suatu saat orang salbona hatimu tenang aja biasa. Tenang aja. Padahal itu jeneng kedua. Jeneng kedua. Jadi wong alim diuji kecewa. Mulane ciri utama wong apik wal kadhiminal ghaidha, kudu ngempet emosi. Kalau niku kecewa wong bolak-balik, tapi kudu ngempet. Mulane bojo kula sering tak omongke ora rasane dadi wong alim. Syarat saya wong alim kudu ngempet kecewa. Lah ngempet kok terus yo kesel. Jadi kanjeng Nabi itu seneng guyon terkait pangeran. Dados ngaten nggih, niki sing kula alami, sampean ndak harus anut. Tadi asal sementara sampean masih merasa saya lebih alim ya anut nganti suatu saat kowe luwih alim timbang aku. Ku berarti ruhen urip matinah urip. Iku jika umur pangeran ping 7 mutolaah. Ambek kula umur pisan iki wis alim. Urip ya men gawe piring Jepang ku matinah itu kan. Jadi kita masmuk niku 17 juz pinten? Sak juzir gedene sak menten iki. Lah nek nyinaoni 17 juz, lalu nak hatam urut paham mun oleh ngumumno. Al-ana sekarang saya lebih alim ketimbang Gus Pak. Kan gampang tuh 17 juz itu. Kalau sinau Bukhari itu 4 juz itu dulu. Jadi kalau niku sinau nggih bolak-balik. Dulu kalau nate sinau Bukhari itu lama ndak hatam, lama-lama biasa hatam. Akhir-akhir ini biasanya seminggu hatam. Jadi 1 juz itu seminggu hatam. Berarti kalau 4 juz ya 4 minggu. Ya tambah sering kan tambah paham, tambah ngerti polanya. Tapi pinter sampean. Karena melok Bukhari kan ora tau hatam. Pinter sampean tetap. Nah ini cerita Rasulullah ini penting nggih. Termasuk umatku pilihan itu sing nak guyu banter. Jadi orang soleh itu harus kelihatan ceria secara sosial. Karena kalau orang soleh wis ngersulo, mbek kesolehane, ini bahaya karena awal maksiat itu nikmati barang sing ora bener. Berarti awal taat iku nikmati barang bener. Mulane ketika Nabi alamate wong bener piye? Salasun man wajada fihinna wajada halawatal iman. Wong sing nemu telung hal iki metuki halawatal iman, manis iman. Wong nemu ana manis ya guyu, metuki manis kok gremeng. Mulane rata-rata wong wiridane suwi-suwi, kok ijek pahpo iku ora wali-wali, perkarane pangeran kok digremengi, paham ya pangeran napa digremeng. Sayyidina Ali ku nak pun numpak jaran, riyen ora duwe Innova, ora ono jaran, ora ono Innova, ora ono gune rugen, ora ono dise anane iku senajan to kreditan kene niku nak wis numpak. Ya. Jadi tapi ora usah disarai. Oh numpak kesunatan alhamdulillah aku nak wis lunas. Nak lunas ora kesunatan. Mule donga wah yo ora ono hukum kok ngenteni ngono. Ora ono to kaya ngoten niku. Iku nak wis numpak iku Sayyidina Ali muni alhamdulillah wa akbar ping 3 terus donga. Dongane ya langsung subhanaka ini dalam tu nafsi langsung ora usah kakan mukadimah ora muni alhamdulillah ora muni macam-macam terus guyu ngakak. Dohika itu guyu sing banter. Wong Arab nak muni senyum tabasama ya agar dohika guyu sing ana suarane. Bareng guyu ditakoki ya mbek pengawale wau sinten Ali bin Rabi'ah, "Kenapa engkau tertawa ya Amirul Mukminin? Saya pernah melihat hal yang sama. Rasulullah juga pernah tertawa."
Aku takok ning Rasulullah, kenapa engkau tertawa ya Rasulullah? Mergo aku nirokno senenge pangeran ning kawulane sing rasa dosa, tapi ngerti nak sing iso nyepura namung Allah Subhanahu wa taala. Itu penting kula aturaken. Karena jika Anda merasa dosa, terus Anda merasa dosa ini besar. Nak sampai setan menggelincirkan Anda nganggap sepurane pengiran gede dosa, berarti kayak nganggap kekuatan setan lebih besar ketimbang kekuatannya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dulu itu guyu itu ibadah tenan. Karena guyu ini untuk melawan waswase setan. Ya guyu ceria itu untuk melawan waswase setan. Sebab itu ceria itu penting. Mulane alamate wong apik niku seneng mbek barang mubah, seneng mbek taat. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Farohan iki maknane seneng. Dadi wong nek eling fadhole Allah, rahmate Allah iku kudu seneng. Lah niki sakniki niku rata-rata nek ajaran toreko niku dhisikno nangis. Ya oleh terserah kiai ini. Nak kuat nangis terus ya nangis. Tapi nak kula nggih kula keberatan. Kula sering kenal mbek mursid-mursid, Gus. Ajaranku wis kadung iku, Gus, kon nangis ben eling dosa. Ya iku terusno ae. Lah aku ajaranku wis kadung guyu apa? Tak terusno. Sementing kowe yakin nek ning akhirat ijek nangis apa ning akhirat guyu. Wah, kula melan akhirat lha guyu. Berarti awet guyu timbang nangis. Perkara ning guyu kok abadi nganti tok swarga. Paham ya? Dadi niki penting kula aturaken ben jenengan seneng, nggih. Lah nek sampean ngrasa dosane akeh ya wajib pancen akeh terus kadung akeh. Ora wis kadung akeh. Kudu krasa wis kadung. Paham ya? Tapi kayak kudu yakin nak sepurane pangeran luweh akeh. Niki penting kula aturaken. Tapi sampean guyune ora krana dablek, krana nyifati Allah sing agung. Ini penting kula aturaken. Sebab itu Nabi nate dawuh ndamel kaidah dan kitab ini diriwayatkan Ihya, diriwayatkan Abu Nu'aim al-Asfihani, inna min khiyari ummati fi ma nabba'ani al-mala'ul a'la qauman yathakuna jahron. Nak guyu ku banter mergo min saati rahmatillah, mergo saking yakin jembare rahmati Allah Subhanahu wa taala. Muga tak angen-angen nggih, tiang-tiang sing susah-susah mesti ana ujube, ana sombong. Ngaten misale iki. Iki kalau cerita anak susah wong soleh, nah orang soleh rata hitung karena nggak akan jadi madzhab. Perilakunya orang nggak soleh itu tidak jadi nopo madzhab. Mau nama arah percaya sok ben, golek iku tengah akhirat. Ojo saiki, nantang kok saiki ora jelas. Nantang tengah akhirat, jadi jelas. Misalnya sampean merasa jadi kiai, tokoh di masyarakat situ, terus dibisiki oleh pembisik. Pak Yai Ruhin ini nak mboten nenten jenengan dosa iku wis rusak. Wong jenengan tunggoni wis rusak napa malah jenengan wis mati. Walhasil terus Ruhin bebas susah iya saiki wong ora ngaji. Ora ngaji, rambutnya do kriting macam-macam ada tidak komentar. Semacam-macam. Iya aku ya susah. Tinggal aku terus piye. Nah ini satu keangkuhan. Seakan-akan agama bergantung dia. Padahal agama baik-baik saja. Bisa saja setelah dia mati, problem kiai sing egois ini hilang. Sehingga kiai-kiai yang soleh bermunculan. Karena kiai iki ngugemi masjid tenanan, sehingga yang lain enggak sempat gusur napa masjid. Wonten kiai tukang istiqomah nang masjid sowan kula. Gus, kula pireng-pireng jenengan ngritik tiyang sing istiqomah teng masjid itu maksude sepundi? Lah cara kowe istiqomah, tapi cara kiai sing ngantri iku jenenge nguasai masjid. Liyane yo akeh alumni pondok ra kowe tok astagfirullah. Pikir terus astagfirullah. Lah iya gara-gara wis kali-kali metu kok ana sing genteni. Metu ana sing genteni tenan-tenan to. Iya, iku ra istiqomah iku jenenge. Istiqomah ora ngono iku. Gentenan iku jenenge apa? Istiqomah. Mikir dene. Mikir Gus. Ya tapi aku ora istiqomah piye? Ya istiqomah makmum tunjukno nek kowe ora dadi imam lah ya ning masjid. Aja terus mutung. Adene protes aku ora iso, nek bisa buktekno. Gua biasa salat makmum. Mikir dene. Lah ya iku umat, wong saleh wae ana salahe, apa meneh wong ra saleh. Wong saleh wae ana salahe. Cuma saleh wong saleh iki apik, sing ngurusi masjid. Nah kemudian ketika Anda begitu kan, makanya Sayyidina Umar pernah ditanya. Ini cerita-cerita uniknya iman ya. Sayyidina Umar ketika mau kapundhut itu banyak penggemarnya yang nangis. Ini raja keadilan meninggal.
orang yang menjadi punjere keadilan meninggal ngene-ngene. Jadi Sayyidina Umar ketika diprovokasi oleh pembisik-pembisik itu ala tastakhlif, ama tastakhlif. Mbok jenengan ngangkat khalifah. Niki peringatan kangge kiai-kiai sing ngaji teng mriki niku rungokno tenan apun husnul khotimah. Niki ancaman tenan bagi saya. Mbok jenengan ngangkat khalifah. Ora ya. Ora usah. Inna waha la yudi'u amra hadaddin. Allah tidak akan menyia-nyiakan agama ini. Tapi sepeninggal engkau ya Umar, dunia mesti kacau gini-gini. Jadi agama ini pernah ditinggalkan man huwa khairun minni. Agama ini pernah ditinggalkan man huwa khairun minni. Sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo jalan. Ya agama itu tahu ditinggal sing luwih apik timbang aku iku Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi yo ora wasiat, yo jalan nganti saiki. Menawa mau ditinggal Umar. Agama iki ora tanggung-tanggung, tahu ditinggal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saiki wis 1400 jalan. Kowe trimo kiai kreteng endek. Paham nggih? Kowe trimo kiai kreteng endek mati nangisi sawangane agama ape macet. Sombong torong. Sombong. Wanter. Jadi paham. Tapi kowe ora prihatin ape mati jadi iki babut. Sawangane ora peduli bae generasi bener. Lah saiki yo piye yo wis sing nangis yo monggo nak jalan yo monggo. Sing guyu kados kula yo monggo nak jalan. Tapi ketoke hujah yang lebih meyakinkan yang mau mati biasa-biasa saja. Karena agama ini pernah ditinggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Terus wong iku ngilangi ujub yo penting. Ngilangi ujub carane ngoten. Kados kula iki kadang kuwatir aku nak mati piye. Maksudnya iku mlebu swarga tan neraka. Tapi agar aku mikir teman-teman. Wong aku mati ya sesuai rencana Tuhan. Mlebu swarga neraka sesuai rencana Tuhan. Nah berarti aku ora menyesali rencana Tuhan. Wong sing duwe kok tak sesali. Akhirnya tak tinggal guyon ngono ae. Ben setane bingung ben godhok. Ya bingung kabeh godhok kula jebule aku happy mek pangeran. Setan tak omong lha ya misalnya aku mlebu neraka paling dadi bukti nak innallaha ala kulli syai'in qadir. Sehingga nafsu saya ingin masuk swarga ora kesampaian. Akhirnya gledek ning neraka. Mergo Allah sing kuwasa, aku dhaif. Misalnya aku mlebu swarga, ya biasa ae. Sepanjang rahmat Allah Jember, zaman ning dunya digawe enak paling diterusno pangeran yo ora ngarep bangkrut ae wis ra ono. Dua pilihan ini sama-sama baik menurut hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Apa nak terus dipersiapkan nak bikin rokok juara wiridan kaji Nabi ya Hanan ya Manan wah tambah beda terus tambah beda. Jadi kadang was-was begini dari setan. Terus buat riwangi ngamal ape, buat riwangi dalail, buat riwangi ratau maksiat, orang mesti husnul khotimah. Terus kemudian ada keresahan. Lah keresahan ini kadang ganggu iman. Lah ganggu iman itu kemenangannya setan sing disebut min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Jadi setan senane nggodho ben wong gak ceria. Wis kancanan akrab, gawan ngaji, kok kecewa gremeng wis biasa. Aku sering kecewa mbek Ruhin Mustafa, tapi ora tak rasane. Bagi saya ngaji ku alat swarga, dadi nak kecewa sepele-sepele iku tanggap biasa. Wong iku ora oleh nuruti ati loro. Nuruti ati loro ora ono baris biasa. Lah nak ngeling-eling Ruhin ora kok salah. Wong bingung mikir ekonomi tetep ngaji. Luar biasa. Aku tak mikir wong kondang tenan. Meskipun aku ngerti, kadang ngaji ini ya pelarian, ya roh. Jenenge kiai roh wae, tapi jenenge kiai iku pokoke kan khusnudzon. Ngono iku yo ora roh, nek salah yo bobo. Ora roh. Iku apike kiai. Dadi bedine kiai berak kiai, yo kiai khusnudzon. Jadi paham gitu, ini penting kula aturaken. Terus guyu ceria itu penting. Mulanya ada seorang pendeta, dia itu ibadah 400 tahun lebih zaman dhisik wong kan umure ratusan tahun. Nah gitu, umurian Nabi Adam umurnya 1000 tahun. Nabi Nuh nak ning catetan resmi umure 1750 tahun. Pinten? 1750 tahun. Dek ning nyai dakwah iku 950 tahun. Kowe ra kiai ra roh biografine to. Ya. Jadi fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina ama. Jadi nyaine iku 950 tahun. Umure 1750 tahun. Iku yo pahpong gremeng. Perkarane dakwah 950 tahun umate mung 80.
Aku lah nang kene lagi pirang tahun wong ngaji bingung pirang-pirang. Mun luwih 80 to. Ora ampun susuk niki pun. Mun susuk. Umat Nabi no napa minten? Kula niki kiai dadi ngerti sak umure sak jumlahe umat, tapi rohen mboten termasuk jelas niku mboten derek. Cara melu umat Nabi no wis matek dene saiki wis. Aku yo ngamuk perkara ini inni da'autu qaumi lailam wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum nawa ja'alu asabiahum fi adanihim wastahsaw thiyabahum wa asarru wastakbarus tikbar summa inni da'autuhum jihara summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Jadi metode dakwah iku rino tok tahu bengi tok tahu nek menawa rino ra gelem ayo wong kerja bengi. Dikandani terang-terangan ngaji umum tahu. Nak menawa isin dikandani ngarepe wong akeh. Dakwah sirron ora ana wong roh. Tapi metode dijajal tetep ra mandi. Walhasil akhirnya bareng ra mandi mutung. Mutung didongakno wong elek-elek niku hancurno Gusti. Sak anak-anake. Asal cek diturunan gento mesti nglahirno. Gento. Innaka intadzarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafar. Wes walhasil sak gento-gentone sak ndok-ndoke niku matek kabeh. Bareng matek kabeh Nabi Nuh termasuk Nabi Ulul Azmi. 5 Nabi Ulul Azmi itu ulama sepakat termasuk Nabi sinten? Tapi pas Nabi Mi'raj ning gone Sidratil Muntaha iku Nabi Ulul Azmi serang ketemu Nabi Nuh tok. Perkarane Nabi ra cocok metodologi lha ono Nabi ra cocok ku ya lah manjan padha. Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, ketemu Nabi Ibrahim. Ketemu Nabi Isa, tapi ora ketemu Nabi sinten. Jare ulama, ora roh tapi duga-duga. Mergo jare ra cocok metodologi. Nabi Muhammad walian, tambah kaum Duraka, tambah rojak. Gusti mungkin bapake ra kenek tapi anake, mungkin anake ra kenek putune. Akhirnya Nabi Muhammad ketika ngadepi Abu Jahal koyo ngono, gentone Abu Jahal koyo apa? Ketika ape dihancurno malaikat bagian gunung, panitia gunung. Sintu kang gawe longsor niku. Niku ya ana malaikat tukang gawe napa? Longsor. Niku dari Nabi sinten? Nabi Muhammad, ojo bapak era iman ora mesti putune ra iman, keben. Jangan-jangan fi aslabihim ning gone geger-gegere iku ana sperma sing somben wong iman. Wonten terus Nabi Muhammad, tenan. Abu Lahab iku dia anak ayu pinter jenenge Darrah, sing maca Durrah. Durrah ku ayu pinter minggat teng Madinah hijrah. Derekno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal dia anak alim jenenge Ikrimah. Termasuk sahabat sing alim. Niku Ikrimah bin Abi Jahal. Abu Sufyan karuan dia anak alim katibul wahyi. Ngene ku sinten Muawiyah. Wah kae. Tenang. Akhirnya jadi siri itu. Darah niku bareng hijrah niku mbek tak wong Ansor dinyek mbek Nisail Ansor. Wa ma yuliki angki fa inna abaka zikra fil Qur'an annahu filah. Kowe ku iman ra ono gunane hijrah terus nawe kafir, mesti ra ono gunane bapakmu kafire dinas Qur'an. Walhasil si Darah akhirnya matur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matur Abu Lahab rak paman tenan mbek Kanjeng Nabi. Mergo Abu Lahab niku termasuk napa tiyang Quraisy nggih pamane Kanjeng Nabi. Akhirnya matur ya Rasulullah saya ini diperlakukan ndak adil orang Nisail Ansor. Terus Nabi duka. Mali udhiya fi ahli. Siapa sih yang menyakiti keluargaku? Ini darah ponak misanan saya jauh-jauh ke sini iman kamu gojlok. Karena melihat Nabi tersinggung karena keluarganya disakiti, apalagi keluarga ini sudah iman. Sampai zaman itu ono toleransi. Nak ngimami darah ora oleh maca tabat jada. Jadi di sini ya ono toleransi. Orang milih surat tabat jada Abi Lahab wa tab. Mergo ngregani sinten? Iku Kanjeng Nabi. Jadi ceria itu penting. Mulane wonten hadis, kula seneng hadis niki. Izil mukmin qiyamuhu bilaili wastighna'uhu 'anil nas. Wong iku ngrasa nyaman tenan dadi raja tenan, nek wis ora rasane enake tahajud. Nganti ana wong seneng maksiat, seneng demenan. Iku mergo ora iso nikmati taat.
Nah ana wong soleh kok gremeng perkarane ora oleh zina, ora oleh maling, berarti soleh swasta itu, paham ya? Mestine nek wani soleh ku nikmati kebenaran. Sampeyan tak ceritani ada seorang ulama gini, ini kisah nyata. Iku dadine wali ora perkara wiridan. Dadi dekne iku angger isuk niku mara gunung. Mara gunung terus ning dhuwur watu terus pahpoh. Ainal muluk fi hadil ladzah. Enake dadi raja iku apa? Enak aku. Mergo wong nek wis dalu ambek Allah. Terus yakin sesuk mati. Yakin sesuk mati. Setiap wiridan yakin sesuk mati. Iku urip kan mau kita tahajud jam berapa kan biasanya? Setengah apa? Apa ora tahu? Kan misalnya tahajud ora tahu. Kalau sering batul turu kula seirai dikemuli. Wong nak melarat mesti aneh. Ini nak ngemuli iku ra sikile napa? Sirat. Wong ora suka ya aneh. Apa iso urip dong? Aniku carane wiridan tak warai kan ngendikane Nabi nak kowe wiridan kau sedang benar wa amal li akhiratika ka annaka tamutu khodan kowe nak ngamal demi akhirat koyo mati iku sesuk dadi yang yakin mati sesuk koyo di beras 3 kilo wae iki duit 500.000 koyo wae iki mulan kula nu ngrasa sugih terus nganti sakniki dadi kowe duit 100.000 cuk wae iki ya cara kula wae bang sesuk mati kok duitku cek apa 100.000 sesuk mati kok berasku cek 1 kilo cek wae sugih. Lha iku min syarafil mukmin. Wong mukmin mulya tenan nek wis nikmati tahajud. Saiki wong mukmin ku nikmati tahajud ya ora ora. Malah tahajud go sarana memperkaya diri. Mumpung niki waktu mustajab Gusti. Kula nyuwun lah Gusti. Kula supaya enak. Lha iku malaikat sak langit janggal. Tidak untuk itu ajaran tahajud diajarkan, paham ya? Jadi kowe ku menyalahgunakan wewenang Anda. Jadi tahajud ku izul mukmin niku nak napa qiyamuhu bilal wastighna'uhu anin nas.